Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka wa sallam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ila hadratin sahibatin Syekh Zakaria Yahya bin Syaraf bin Nawawi Asy-Syafi'i. Syarillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Halaman 100 namanya jalan kita 88 tanggal 10 bulan 4. Bismillahirrahmanirrahim. Kita antibian bi adabi hamalatil Quran. Faslun hada utawi iki iku faslun ana pasal suci. Iku bi sifati sujudi ing dalem nerangake sifate sujud tilawah maksudnya. Iklam ngertiya sira annasa jika sak temene wong kang sujud lit tilawati krana arai tilawah bihi mongko iku keduwe sajid halani utawi tingkah loro ahaduhuma utawi salah sijine halani iku ayakuna yata ana sapa sajid iku kharija sholati ing dalem sakjabane sholat. Maksudnya sujud tilawah bisa juga dilaksanakan tidak dalam posisi sholat. Wasani utawi kang kaping pindho iku ayakuna yata ana sapa sajid iku fiha ing dalem sholat. Yang kedua, sujud tilawah yang dilakukan di dalam sholat. Berarti ayat sajdahnya dibaca saat sholat. Amal awalu anapun utawi kang pertama, yang pertama berarti yang di luar sholat. Iku fa'idha aradu mongko ing dalem nalikane ngarepake sapa sajid. Iku fa'idha aroduan aroda ing dalem nalikane ngarepake sapa sajid as-sujuda ing sujud. Nawa monggo niat sapa sajid sujud tilawati ing sujud tilawah niat. Jadi memang jenengan harus sujud tilawah ya tetap nganggo niat. Nak wis niat terus sapa wa kabaro lan takbir sapa sajid lil ihrami krana takbiratul ihram. Dari ate ora kudu bahasa Arab. Niat ingsun pokoke wasjud wa tarib sakjabane salat dadi sapa jenengan terus sing penting suci madhep kiblat wasjud wa tarib. Nah, terus jenengan ngadeg ambil posisi berdiri takbiratul ihram. Allahu akbar. Langsung medhun, boten usah gawa ruku. Wa rafa'a nak wis ngoten wa rafa'a lan ngangkat sapa sajid nak wis niat takbiratul ihram ya dehi ing tangan lorone sajid hadwa mangkibehi hale ngencengi pundak loro. Ngencengi niku ya napa niki? Ngencengi urut hadwa mangkibehi hale ngencengi kencenge pundak loro. Perhatikan ini artinya berarti takbir rotul ihram untuk sholat dan takbiratul untuk sujud tilawah carane padha.
Tangane niki to kenceng pundak, aja keduburan ngeten ya. Allahu Akbar. Sakmenten mawon mboten sak dhuwur-dhuwur. Iki takbir baik untuk sholat ataupun untuk sujud di pundak niki nggih. Nah, berarti jenengan ki nak sholat takbire aja ngiprit. Allahu Akbar. Allah cuma ngene, medhit takbire wong medhit. Minimal ngeten nggih. Tangane niki to setinggi pundak. Allah Akbar sing pundak aja ngeten. Kanjen kan sok ngeten nggih. Aja keloman keduduran. Ampun nggih. Jadi nomor ini takbir mengangkat tangan saat sholat dan saat sujud tilawah sama. Apa? Hadwa mahibaihi. Kama yang alu kaya oleh agawe sapa sajid. Nah ini kama yang alu kaya oleh agawe sapa sajid fi takbiratil ihrami ing dalem takbiratul ihram lis sholati krono arahe sholat. Oke wangsane malih. Nah, jenengan ajeng praktek sujud tilawah ketika posisi berdiri takbiratul ihram ngangkat tangane dhuwure padha karo kaya pas takbir sholat. Setinggi apa tadi? Setinggi pundak loro. Sumayu kabiru nuli takbir sapa sajid takbiratan kelawan takbir ukhra kang weneh lil huwi krana arahe medhun ila sujudi maring sujud. Berarti intinya apa? Sujud tilawah takbirnya 2 kali. Takbir yang pertama adalah takbiratul ihram. Takbir yang kedua pertanda untuk memulai sujud. Jadi Allahu Akbar, nah wis cakep. Takbir lagi Allahu Akbar dengan langsung sujud. Berarti berapa kali takbirnya? 2 kali. Wala yarfa'ulan orang ngangkat sapa sajid iki fiya ing dalem takbir ukhra al yada ing tangan. Ini koreksi. Cuma takbir keduanya ora usah ngangkat tangan. Berarti Allahu Akbar takbiratul ihram. Setelah itu Allahu Akbar tapi tangannya ora usah diangkat. Ya Allahu Akbar dengan langsung ambil sujud. Ternyata ada nih wala yarfa'u fiha al yada. Wa hadhihi takbiratu utawi ikilah takbir asaniyatu kang kaping 2 iku mustahabbatun den sunahake. Nek disunahake ya berarti dilakoni ora apa-apa. Laisat ora ana apa takbir saniyah iku bisa syarat. Nah, jelas. Takbiratul ihram kuwi syarat, tapi takbir yang kedua mengangkat tangannya bukan syarat tapi sunnah. Berarti nak nganggo ngangkat tangan untuk takbir kedua langsung sujud iku luwih apik. Nah, sunnah berarti nambahi ganjaran nak dilakoni. Kata biroti sajdatis sholati kaya takbire sujud krana sholat. Kaya takbire sujud krana sholat padha persis, cuma bedanya nak sholat kuwi arep sujud dipisah dengan rukuk. Ngadeg arep sujud nak sholat biasa harus ada apanya? Rukuk. Gitu, tumakninah ngoten nika, terus napa? Rukuk, ngadeg melih nembe sujud. Tapi nak sujud tilawah berdiri tanpa rukuk langsung sujud. Wa amma takbiratu anapun utawi takbir al-ula kan pertama, takbir yang pertama iku takbiratul ihrami, takbiratul ihram. Namanya sama baik dalam sholat ataupun sujud tilawah. Itu apa? Takbir yang pertama sama-sama dinamai takbiratul ihram. Fafiha mongko iku ing dalem takbirah awal utawa ula
Pawiya mongko iku ing dalem takbiratul ula salah satu aujuhin utawi telu piro-piro pendapat li ashabina kedue piro-piro kanca kita madzhab Syafi'i. Untuk takbiratul ihram itu ada 4 pendapat, ada 3 pendapat. Adharuha utawi kang luwih terkenale salasah. Adharuha utawi kang luwih terkenale salasah wa huwa utawi adharuha iku qaulul aksarina pendapate luwih akeh-akehe ulama minhum iku setengah saking ashabina iku anaha setuhune takbiratul ula iku rukun. Sebagian ulama mengatakan takbir pertama dalam sujud tilawah namanya takbiratul ihram itu adalah rukun. Berarti gelem ora gelem mergo iku rukun, nak jenengan badhe sujud tilawah ya tetep kudu nganggo takbiratul ihram. Nah, ngoten maksudnya. Wala yasihu lan ora sah, wala yasihu lan ora sah apa asujudu sujud illa biha kejaba kelawan takbiratul ula. Makanya nah rukun yo gelem ora gelem kudu mbok lakoni. Nah ora kok lakoni kok apa meneh kok posisi lungguh langsung Allahu Akbar yo tambah ora sah. Rekane pengen praktek tapi ora ono ngene. Jenengan terus kan posisi lungguh. Wasjud wa tarik. Yo aja langsung sujud. Napa riyen berarti ngadeg takbiratul ihram. Tangane sedekah barwi takbir kedua Allahu Akbar. Ngangkat takbir kedua ngangkat tangan niki sunnah, boten rukun. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utawi pendapat kedua. Pendapat pertama tadi mengatakan apa? Rukun. Iku anna setune takbiratul ula. Iku anna setune takbiratul ula. Pendapat kedua takbiratul ula atau takbiratul ihram iku mustahabatun. Iku mustahabatun sunnah. Sunnah. Pendapat yang kedua mengatakan wong sujud tilawah kuwi sunnah anjuran, makanya takbir yang pertama bukan rukun, hanya sekedar sunnah. Walau turikat lan lamun den tinggal apa takbiratul ula. Walau turikat lan lamun ditinggal apa takbiratul ula. Soha mongko sah apa asujudu sujud, karena hanya sunnah itu berarti dilakoni kena, ditinggal ya ora apa. Cuma nek jenengan nglakoni luwih apik, ganjarane tambah, tidak sampai menggugurkan ibadah nanti tinggal. Wahada utawi asani, pendapat kedua yang mengatakan mustahab tadi iku qaulu Syekh Abi Muhammadil Al-Juwaini. Pendapate Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini. Wasalisu utawi pendapat kang ketelu iku laisa ora ana apa takbiratul ula iku mustahabatun sunnah. Sing ketiga ki yo gampangane tidak memberikan pendapat yang jelas. Rukun yo ora, sunnah yo ora. Ya wis pokoke anggere ngadeg terus dengan takbiratul ihram yo kena, ora yo ora apa wa utawi Allah iku a'lamu luwih ngerti sapa Allah. Summa ingkana nuli lamun ana adeke aladi fi hali qiyamihi ing dalem tingkah ngadege aladi. Summa yukabiru nuli takbir sapa aladi.
Sumayu kabiru nuli takbir sapa alladzi lisujudi krana arahe sujud fi inhitatihi ing dalem temurune alladzi fi inhitatihi ing dalem temurune alladzi maksudnya tanpa rukuk ila sujudi maring sujud bar ngadeg takbir langsung sujud wa ing kana lamun ana sapa alladzi iku jalisan wong kang lungguh iku jalisan wong kang lungguh fakot kala mongko teman-teman ngucap sapa jamaatun pira-pira golongan fi ashabina ing dalam pira-pira sahabat kita ngucape piye yustahabu yustahabu dan sunahake yustahabu dan sunahake dianjurkan lahu kedue alladzi apa ayaku mayen to ngadeg sapa alladzi ngadeg hanya sekedar sunah iki yufayu kabiru nuli takbir sapa alladzi lil ihram krana takbiratul ihram ko iman hale wong kang ngadeg. Jadi nak jenengan arep takbiratul ihram posisine jenengan ngadeg sik. Aja wae lungguh wis takbir Allahu Akbar. Ampun. Ngadeg jejeg sik ke takbiratul ihram. Sumayu harwi nuli temurun sapa alladzi wis ngadeg jejeg takbiratul ihram nekik temurun ki medhur lis sujudi krana arahe sujud tilawah. Lisujudi krono arahe sujud tilawah kama idza kana kaya ing dalem kaya oleh ing dalem nalikane ana sapa alladzi fil ibtida ing dalem kawitan iku ko iman ngadeg jejeg ngadeg sik wa dalilu hadza utawi dalile ikilah yustahabbu lahu ayyakuma wa dalilu hadza utawi dalil iki la yustahabu lahu ayyakuma iku al-qiyasu qiyas itu disamakan dianalogikan alal ihrami ing atase takbiratul ihram maksudnya jenengan arep salat takbir iki ya nek ngadeg jejeg cara jenengan arep jamaah saka wudu aja takbir saka kono wis Allahu Akbar laku saka kono terus mriki ngoten ya wis golek posisi riyin ngadeg jejeg nembe takbiratul ihram aja saka kono wis Allahu Akbar laku ngoten kena la sujud tilawah nggih ngoten fi sholati ing dalam sholat wa mimman lan iku setengah saking wong naso kang membahas sapa man naso membuat nas itu berarti membahas naso kang membahas sapa man ala hadza ing atase ikilah yustahabbu lahu ayyakuma ala hadza ing atase ikilah yustahabbu lahu ayyakuma wa jazuma lan mantep sapa man wa jazuma lan mantep sapa man bihi kelawan hadza min a'immati ashabina saking pira-pira imame sahabat-sahabat kita. Pendapatnya sapa kuwi? Ya pendapatnya sebagian ulama Syafi'i. Asy-Syaikhu utawi Syekh Abu Muhammadin Al-Juwaini iya Abu Muhammad Al-Juwaini wal qadhi lan qadhi itu hakim pemutus masalah wal qadhi lan qadhi Husainun iya Husain wa sahibah lan kanca lorone qadhi kanca lorone iki sapa sahibut titik mati iku jeneng kitab sahibut titik mati ya kan duweni kitab titimah duwe itu maksudnya pengarang sahibut titik mati ya kan duweni kitab titimah utawi kang ngarang kitab titimah wa tahdzibi lan kitab tahdhib ya basa apa niku pengarane
Wal imamu lan imam al muhaqqiqu kang ahli nyatakake Abul Qasim ya Abul Qasim Ar-Rafi'i kang bangsa Rafi'i wa haka lan nyritakake hu ing yustahabbu lahu sapa sing nyritakake Imamul Haramaini sapa Imamul Haramaini Imam Haramain yo Imam Mekah karo Madinah an walidayhi saking wong tuwa lorone imam Asy-Syaikh Abi Muhammadin iya Syekh Abu Muhammad Suma angkara nuli ngingkari sapa Imam Haramain Suma angkara nuli maksudnya Haramain ini nama orang ternyata Mi'asuri wa hakalan critakake hu en yusahabu sapa Imamul Haramain nama orang Imam Haramain an walidihi saking wong tuwane Imam Haramain Asy-Syaikh Abi Muhammad ya Asy-Syaikh Abi Muhammad suma angkara nuli ngingkari sapa Imamul Haramain hu en yusahabu wa qala lan ngucap sapa Imam Haramain lam aro ora ningali sapa ingsun lam aro ora ningali sapa ingsun lihada maring ikilah lam aro utawa wahaka memang aslan ing dasar wala dzikron lan ora kepeling wa hada utawi ikilah lam aro alladhi ya perkara kala kang ngucapake hu ing alladhi sapa Imamul Haramain Imam Haramain iku dhahirun jelas utawa pertelo Falam yasbut monggo ora tetep fihi iku ing dalem hada apa syai'un suci-wici anin nabi saking nabi sallallahu alaihi wasallam wala aman lan ora saking wong yung tada kang manut sapa man bihi kelawan nabi minas salafi saking ulama salaf itu ulama kuno ulama zaman biyen wala tu'arradu lan ora mertelaake lahu maring hada sapa al-jumhuru agung-agunge ulama utawa ulama akeh min ashabina saking pira-pira sahabat kita wa utawi Allah iku a'lamu ora luwih ngerti sapa bagi monggo prayoga kedoki apik banget sebaiknya apa ayura iya yen topreksa sapa sajid ada basujudi ing pira-pira adabe sujud fil hayati ing dalem keadaan
wa tasbihilan tasbih. Maksudnya walaupun itu sujud tilawah, tata cara sujud yang benar yo tetap kudu digunaake. Maksudnya pripun sujud te wong lanang karo sujud te wong wedok niku padha napa mboten? Benten. Nah itu juga berlaku di sujud tilawah. Wong wedok kuwi nak sujud ngempit bab lorone. Ya. Tapi nak wong lanang sujud tangane bergadah. Jadinya walaupun itu sujud tilawah, aturan sujud yang benar tetap kudu digunaake. Wong lanang kan ngeten, benggang ngeten. Cuma niki saya kudu jenengan perhatikan. Sujud itu usahakan semua anggota tubuh kita mengarah ke kiblat. Paham? Pahami dulu. Saat sujud, usahakan seluruh tubuh kita itu mengarah ke kiblat. Otak kepala kita sudah posisi menghadap kiblat, menuju kiblat. Nah, sing biasane, sing orang lebih niku tangan. Tangan itu kadang jenengan begak. Berarti malah ngeten nih. Ya, nek wong wedok mingkup, nggih, ngempit, orang iki mingkup, ngempit. Mergo nek dikempit dondal. Ya toh? Ono maksude. Dadi nek wong wedok kok sujud ya sujude wong lanang ya ngambang konomu. Lah nek cek perawan sih cek atos. Lah nek wis mbah-mbah, wis ibu-ibu, yo ngandul saestu. Karena Islam itu sudah mendesain sholat niku mawon sujude wong wedok karo sujude wong lanang Benggang itu tapi driji ini harus ke arah kiblat. Bahkan nyuwun sewu, jenengan nak sujud sikil kalih driji-drijinya dipancake kuwi yo usahakan sikil drijimu juga mengarah ke kiblat. Anggota sujud niku wonten pinten to? Anggota sujud wonten pinten? 7. Siji napa? Satu. Apa lah itu kan sing napa? Sing mencap-mencap nggih rai. Karena rai ini butuh biaya yang banyak. Nanti mbak-mbak ono istilah apa? Facial. Terus make up Umi lho saestu. Zaman boten tumak Umi, ya segenerasinya Umi. Itu sampai kemarin alhamdulillah Umi menemukan bedak saat saya mondok. Itu ada bedak namanya bedak Spalding. Yaitu bedak 1000 manfaat. Bedake tutupe warnane abang, ya abang yang iki ora abang lombok abang. Apa jenenge apa Mbak? Merah hati. Terus warnane putih. Kula niku ten Meranggen, dalah Mbak Fasya pas minta sabun, minta lain-lain ten swalayan aneka jaja apa-apa ya namanya sebelah sana. Meranggen Mangetan. Niku kula kok mlebu nemu wedak jenenge ya Allah iki kan wedak jamanku mondok. Berarti wis pirang tahun. Wong itu keluar dari pondok tahun 93. Wis meh 30 tahun. Jujur ya. Nggih. Niku nganti kula tumbas kuwi pajang niku. Di lemari make up-nya Om iki tak pajang. Walaupun ya ora tak gunake, tapi minimal kuwi kenang-kenangan ya Allah iki wedak jamanku biyen. Wedak 1000 manfaat. Gawe obat kelek ya kuwi. Ya gawe keneng kelek, ya keneng awak nak bar Agus sandene arep mangan sekolah dikeneng tangan sebesok ya keneng rai. Nah saiki kan enggak. Zamane Umi ora ana Rexona ngono ora ono. Pelembab apa-apa ya ora ono. Onone kula eling Vivamid cleanser itu sing warnane putih sampai ijo ngoten niku. Cucumber lho sing timun kuwi. Wis onone kuwi. Ngantos Umi saestu kula tuku. Ngantos Viva niku Spalding kula tumbas. Terus napa? Viva yang untuk membersihkan wajah kula tumbas. Onone iki biyen kaya ngono kuwi. Nah saiki kan boten.
obat kelek ono, parfum yo ono sak pirang, apa meneh skincare. Wah, tambah orang ngerti, tambah mumet wong lanang ngragati wong wedok. Biyen kuwi yo wedak bagoran rodok spanding. Engko nak wis kuliah, umi kuliah wis ganti, wedake kuwi kedak mambu utawa wedak padat. Ya paling sekelas Sari Ayu. Dengan mengenal ora kuwi bedak Sari Ayu tasih wonten. Lah nak saiki to Kang, ya Allah. Wong lanang ki mulakno dengan aja rabi, sik aja cepet-cepet rabi, ndak digawe pusing wong wedok. Nah, itu kan gawe pusing kan. Malah coba kedak-kedak wong wedok. Kedak wong wedok pusing. Ya, Rozak, kok coba kedak-kedak. Ndak digawe pusing. Gawe pusing nonton kon rabi, mek kon ramar blai, padahal dengan dicet seneng ngaji. Rungokke Pak Sofa. Wong urang wae digawe pusing tujuh keliling kok. Apa meneh wis dirabi. Nah, kono wae skincare tok wis bingung. Njaluke ora kok duwe skintific. Aduh. Santri kok njaluke skincare apa? Skintific. Lah napa goyo FIFA ngono napa sing murah rak berkelas. FIFA itu rak berkelas ku yo gumun duwite piro ditawani FIFA kaya ora berkelas. Hanya suwi iki lho rak kanggo. Masya Allah, hanya suwi ora kanggo. Jaluke skintific. Skintific yo skincare wong sing duwe duwe. Santri kaya wis lugu malah luwih apik. Wong santri kaya bedake santri mbek wong mangkat kerja bingung aku sampean. Iki meh sekolah apa meh ngaji, apa meh ning pasar, apa meh ndang duta. Podo. Wong ana kira-kira nambahi seneng kok ora? Nek nyawang mbak-mbak sing ngoten niku. Ya padahal nek wong lanang iki jane kan malah seneng apa? Yang alami. Nek alami. Sementing jenengan Sumen Buyu Kang Sofa. Wah, so didelok ora mek kape. Sing ditemeki len jadi ramah. Ya Kang ya, Sofa, tidak domi. Ben cerdak pusing bawa waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah menemui tekan di mana? Amaleatu anapun utawi tingkah jadi nyai sujud semumi kandake memang nak wong wedok ngempet nak wong lanang benggang iku fa aya doa yen to nyelehake sapa sajid ya dehi ing tangan lorone sajid harwa mangkipehi ing ngencengi pundak lorone sajid. Maksudnya posisi sujud sing kenceng pundak tidak hanya ketika jenengan takbiratul ihram. Jenengan posisi sujud tangannya berarti kudu lurus karo pundak. Ojo tangannya bergerak ngene. Mergo nak bergerak ngene orang ngencengi pundak juga akhirnya jari-jarimu tidak lurus ke kiblat. Bismillahirrahmanirrahim. Alal ardi ing atase bumi. Wa yadumma atau ing ayat doa akhirnya ya wa ayadumma lan ngumpulake sapa sajid asobi ahu ing driji-drijine tajid. Maksudnya ngumpulake ngeten, tersane tangane umi, asale umi. Jadi nek sujud aja ngene, tangannya aja beger tapi ngeten. Ya duman iku ngeten. Dasare ngeten, plek aja ngene. Ya, tangan Daud ngono kae. Nek aja ngene, tapi napa ngeten. Paham? Dadi sesuk nang kono jajal mbek lirik. Iki nek sing ngrungokke iso praktekke
sujud tangane ayyadumma. Boten begar, yadumma iki kumpul, rapet, apa nang? Rapet, dirapet kaya ngeten. Wa yungsyira lan gelar sapa sajid ha ing asabi'ahu ila jihatil kiblati lah ana niki maring arah kiblat. Nah, berarti lurus, gelar ngeten terus lurus, aja mlentar ya. Tangannya aja digawe mlentar. Wa yukhrija lan ngetokake sapa sajid ha ing asabi'ahu min kummihi saking lengene sajid. Ini nak wong lanang. Maaf, nanti sampai umi delalah kok ibu klambi gede. Jenengan nak sujud, umpama klambine dawa coba aja tanganmu mbok-mbokke ngeten. Dintoke, ya. Dintoke. Ana sing sok ngoten kokan. Sing klambine dawa, mergo ates ora bisa jadah, terus sujude ngeten. Dilebokke ngeten digawe sujud mboten kena. Lengan klambiku wa yubashira lan nemokake sapa sajid bima kelawan yadaihi al-musalla ing panggonan salat. Nah, panggonan salat iki maksudnya iki sajadah niku wau nggih tangan sajid, tapi niki wau kanggo wong lanang dibenggangke. Sikutnya dibenggangke, sikutnya benggang, tapi tetap jari-jarine ke arah kiblat. Niku nak wong lanang. Wong wedok sekali lagi ojo praktek sujud kaya wong lanang. Wa yarfa'u wa yarfa' lan ngangkat sapa sajid batnahu ing wetenge sajid anfakhidaihi saking pupu lorone sajid. Niku cara sujud sing bener. Wetenge diangkat. Aja kaya cacili kae. Cacili latihan salat napa? Nak sujud wetenge malah kaya boyo. Nah, ya to nak cacili wetenge diangkat ngangbrang. Aja wetenge ditempelke ning lemah utawa ning jubit ampun. Wa yujabiya mirfaqai anjan bayi. Ingkana lamun ana sapa sajid. Ingkana lamun ana sapa sajid iku rajulan wong lanang. Karena sing ngono kuwi mau wong lanang. Fa ingkana saiki nak fa ingkana kuwi lamun ana sapa sajid. Iku imro'atan wong wedok. Karena saiki sing sujud wong wedok. Au kunsa utawa wandu. Nanti wandu. Wandu kuwi ora waria gitu. Kunsa itu, karena ini jenengan paham sujudnya wong wedok ataupun sujudnya kunsa. Kunsa itu wandu. Wandu itu orang yang sejak lahir punya dua alat kelamin. Yo duwe cowek, yo duwe muntung. Sing normal kan yo nak wedok, yo wedok, cowek. Nak lanang yo lanang mutu. Tapi ada, ini termasuk kelainan. Nah, tapi kelahiran 1.000.001. Nah, selama ini kan jadinya wandu ini waria, gitu. Wandu itu bukan waria. Waria kan yo angkate lanang, tapi macan wedok. Tapi kalau kunsa itu dari lahir memang punya dua alat kelamin. Ya, muntu yo duwe apa jenenge cowek ya muntu. Bener ya? Saking mulai muntu ya. Muntu cowek duwe kabeh. Cuma nanti bertambahnya waktu, kelamin itu salah satunya akan dominan. Nah, ije Bali yo ora jeneng bayangke ngisor dhuwur apa piye apa sebelah yo ora aku kok. Ya tahu loh, jadi aku kapan-kapan boleh di YouTube ya, tapi bukan karena porno. Ya karena memang gitu, itu kan bahasa boporus ya, bahasa biologinya tuh boporus, orang yang lahir punya dua alat kelamin. Rasa bayangke ngisor dhuwur apa bersebelah.
lahan. Aja tak umi wonge ya ora tau weruh. Pokoknya ngerti ngoten tok. Cuma bertambahnya waktu, saya gede, alatnya nanti ada dominan. Ono sing dominan coweke, berarti untune cilik. Nak sing dominan untune berarti coweke cilik. Ora sambayake wah enak ya rasa golek bojo. Ya wis komplit golek untune langsung gawe nyambel. Rasa tekan kono. Ora iso koyo ngono. Wah mendah enak wandu duwe rone kelainan. Gelemen malah jenengan jaluk wandu. Lah bapa sing kaya kuwi utawa kursa lam yujafi mongko ora benggangake saka sajid. Ora wardia lho ya. Nek wardia kan jelas lanange, maca wedok. Nah, makanya enak. Kasih domot. Ini lagu Iwan Fals. Nak awan titik, nak bengi totok. Utawa nak awan totok, nak bengi titik. Ya itu lagu Iwan Fals kan gitu. ya ora percaya buka lagune Iwan Fals. Lam yujafi mongko ora tolan ujung. Ya nak baria kan nak awan ki maca apa lana. Nak bengi ke maca lah kuwi. Waya faku lan ngangkat sapa asajidu wong kang sujud asa falahu ing pira-pira anggota ngisore sajid ala roksihi ing atase sirahe sajid. Sujud kuwi sing paling rendah paling ngisor sirah. Liyane kudu luwih dhuwur saka sirah. Apa meneh bokong jentit paling dhuwur dhewe. Dene kok sujud bokonge klepreh kok kaya ora kuat ngangkat bokong. Karena bokong tak sami jut-jut ya. Rasa hak tampah, ojo gede-gede, kok nak sujud dah orang kuat ngangkat bokong. Diangkat, ojo lepre, nak lepre kan kok akhirnya ketemu mepet nih jube. Diangkat, anggan, pedongkrong dhuwur. Wayu makina atau wis nenggone angge mau ayat doa. Wayu makina lan metelake, nanti metelake. Metelake iki apa bahasa Indonesia? Metelake sapa sajid? Mantepake. Nah, dipetelake. Ngerti bahasane metelake ya? Apa? Apa jenenge? Metelake iki apa? Netepake. Bangetake. Apa sih? Menekan ya wis. Jangan tahu ning bathoke sajid. Bathok kuwi to mbok metelke tuwek ngoten. Tapi ora usah mbok jojok-jojoke, mudah ireng. Jangan tahu ing bathoke sajid. Nah katanya kan min asaris sujud. Wong kuwi nek ahli sujud, nah ning Quran to sing ngomong niku min asaris sujud. Bathoke tapi ben ketok diarani ahli sujud terus mbok tatap-tatapke ngono. Dan dengan ahli sujud, takwi sujud, dawakno sujud. Dawake sujud ki ora awake sing didawake kaya boyo mau boten. Tapi sujud ku sujude sing suwe. Kaya jenengan pas praktek salat tasbih yang sujud terakhir. Ditambahi apa? Maca apa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Ping 40. Omong jenengan kok salat praktek tasbihmu tiap sujud subhanarabbiyal a'la ping 40 tak jamin seminggu mesti bathokmu ireng ahli sujud. Tapi aja nganti ketok ireng terus mbok tutuk-tutuke ora usah. Terus wa anfahu lan irunge sajid. Irungnya dipetelke. Jadi sing dipetelke ora trimo bathuk, termasuk apa? Irung minal musholla saking panggonan salat. Minal musholla saking panggonan salat. Wa apa niku? Wa yut
ma'inna. Nah, karo kate. Nggih. Wa yutma'inna lan tenang sapa sajid. Tenang utawa anteng. Maksudnya sujud kok ambek diubah-ubah ke awake. Awake geleng-geleng aja. Sujud ki tenang anteng. Fi sujudihi ing dalem sujude sajid. Nah, jadi Umi selingi. Barusan Umi dapat pertanyaan suruh menjelaskan kaitannya dengan wong sing duwe wedhus, ya iso duwe apa sih meneh yang mriki sing sikil papat ku wedhus, sapi, kebu. Wedhus, sapi, kebu niku kan mangane rambanan. Umi bagaimana dengan kambing sing dipakani teh golek rambanan kuwi ngramban ngarit istilah ya ngarit ning gone sukete wong utawa lahannya orang lain halal nopo haram. Nyata dalam Islam babakan halal atau haram atau babakan haram dan halal itu ada dua. Ada haram li dzatihi, ada haram li sababihi. Wedhus sejatine wedhus kuwi halal nopo haram? Halal. Wedhus kuwi halal. Tapi wedhus iki bisa menjadi haram kalau ada sebabnya. Sebabnya diantaranya mungkin dipakani nganggo suket, nganggo rambanan sing ramban jika nggone wong liya. Nyuwun sewu, kadang kan kula jenengan sami berpikirnya dipikir nganggo awake dhewe. Walah mosok trimo suket tak jika ora itu kan malah beneran. Sambene apa ngresiki dadahe wong liya dengan sering mengukurnya dengan pikiran sendiri ala suket ora kanggo tak peki ora popo. Nah ngono kadang dengan merambah wet-wetan sengaja ditandur gawe pager ngrembuyung jebule malah dipeki diret kanggo pakake napa pakake wedhus. Terus saniki wong tangga kira-kira nak jikok nggone wong liya, apa meneh nyambung wau hadis esuk wae sonten wau nggih. Jikok nggone wong liya ngentit sing wau gawe tusuk gigi niku kira-kira cilik napa gedhe? Cilik niku mawon saged ndadekke ganjel lawan suwarga. Lah apa meleh kok jikok rambanan, jikok suket nggone wong liya, nak wong ngarit kira-kira umi tak taklet. Biasane nembung napa mboten? Mboten. Idep ngarit to, idep kaya suket diukur nganggo pikirane dhewe. Alah, trimo suket mosok ora entuk. Lah niki wau wedhus halal tapi dikai pakanan suket sing sebabe ora nembung sing duwe suket barang halal kecampuran barang haram. Dadi halal apa dadi haram? Haram. Ya kaya wong wedok ngoten niku. Kaya ibu-ibu kaya mbak-mbak kuwi arep tuku bumbu sing jenenge salam eman-eman. Padahal tuku salam sak ompeng 1000 ketok gawe masak tekan seminggu rong minggu. Tapi biasanya megah. Aku salam eman-eman. Engko wae jagake nek alat glodeh ngepek nggone tonggone. Glodeh teronge tuku halal napa boten? Tahune tuku halal. Kacange tuku, lombok brambane tuku, kuyah motone tuku, klopone tuku. Teke tuku kabeh. Glodeh halal napa boten? Halal. Mergo lodeh iki ora sedep nak ora dikei godhong salam. Padahal arep tuku salam eman-eman mergo ngerti gone tanggane ana godhong salam teko ngapek. Walaupun itu selembar dua lembar kok gone tanggane nak ora ngapek jenenge nyolong. Godhong salam ning rong lembar tak muji kok ngene tanggomu ora nembung kuwi mau terus mbok campurke lodeh
wajan. Padahal ode mau sak werna-wernane kabeh halal, kejeburan biur salam loro. Sing maune halal kecampuran salam longler mergo nggone tanggane juga ora nembung, jangan sawajan dadi haram. Molakno hati-hati. Cuma niku hukum asline ngoten niku. Mergo wonten dalile layahilu malu mri'in illa binti binafsin. Bondone wong mbok rupane ana rupane akeh mbok sithik nak jenengan ora nembung kuwi berarti jenengan wis njikuk bondo sing ora halal. Cuma niki hukum asale ngoten. Berarti umpama ana wedhus mbok pakani rambanan jiko nggone wong liya ya berarti kecampuran barang haram. Dengan jangan sak wajan kabeh halal teke tuku kecampuran salam rongler ya dadi haram. Niku hukum asline. Cuma dalam fikih ada batasannya. Dalam hal-hal yang sepele, kira-kira nak rambanan sepele apa ora to janjane sepele. Umpama diukur iki ya janjane malah beneran. Aku ora usah kongkon kon bubuti kon apa jenenge? Nah, rambanan iki jenenge apa? Ngariti. Wis ana sing ngaritke alhamdulillah. Dalam batasannya itu dalam fikih ada ulima ridho. Apa nang? Ulima ridho. Maksudnya apa? Jelas diketahui dan dipastikan orang yang punya suka, orang yang punya rambanan ridho lillah nak rambanane entuk dipeli. Berarti memang orangnya terkenal wong loman. Atau salah, godhong salah loro mau orang yang kamu pei godhong salame ulima ridho diketahui ridhone Allah. Wong buku nikah kae wonge loman no dicukupi salame ora apa-apa. Lah nek koyo ngono wis sudah kamu sudah bisa memastikan ulima ridho maka ketan jenengan ora nembung yo tetep halal. Ya cuma kuwi ngrogoh atine wong lu ati ketoke iso napa mboten nang. Atine wong kuwi ketok napa mboten? Mboten. Dados jenengan ketan to dalam batasan fikih ulima ridho itu bisa diketahui, ridhonya bisa dipastikan mesti entuk tapi yo aja diterus-teruske. Ya wong wis sepisan entuk, ping pindho entuk. Kira-kira kok aran jangan apik salam ngene terus kira-kira suwe-suwe jengkel napa mboten? Jengkel. Wong menungso kuwi ya ana jengkel. Dados niki damel ngati-ngati mbok menawa jenengan sing ngene desa apa ketoke luwih apik hati-hati. Nggih, Pak, sukaten jenengan kula rete angsal napa mboten? Kira-kira nek ning desa entuk ra Kang Zaki? Entuk ra Kang Zaki? Angsal. Kira-kira umpama duwe salam salame nggrebuyung tanggane dijaluki angsal napa mboten? Angsal. Nggih tetep hati-hati prayogine nak ngoten ya luwung umpama babagan salam luwung tuku 1000 terus diwadahi plastik kene jero